Karambah kuwi sih, Dulur. Karambah apa bolo ketok kono mau. Ketok kono mau iki isine karambah tok kene iki. Rata-rata kayak nganggone apa ya? Solar. Solar ki listrik anu tenaga surya kayak bolo. Rata-rata tenaga surya. Nek listrik kondaratan ki terlalu adoh. Makanya rata-rata nganggo tenaga listrik tenaga surya. Pemandangan piye to ta? Lho, elok ngono. Kuwi warung apung Gilirejo, kuwi, Bos. Nah, etane kene iki wis mulai mbulak sempe, ya. Iki dhisik iki aku sering banget mancing nang kene iki, Bos, tapi urung ngasih teko kene iki. Mancinge ning kono kae biasane dhisik. Iki kali iki, Bos, iki kali jero banget iki kene iki. Iki paling jero kene iki sing jenenge Kedung Aron kene iki. Nah, kene Kedung Aron iki kene iki, Bos. Sing sering gedos iki nek kene iki mulai gedos padahal logikane kene iki jarang banget karambah iki. Jarang banget karambah tapi sering gedos dhisik. Kene iki seneng branjang tok. Branjang iki nggih golek iwak bolo ini. Akeh banget branjang kene iki. Lah kono kae mbulak sente iki kono kuwi kae kan dalan kae. Lah kae mbulak sente jenenge. Lah mancingku kuwi dhisik mancingku yo nang kono kuwi, Bos. Sering banget dhisik aku mancing nang kono kuwi. Iki mbulak sente ternyata sing mancing ya akeh yoan. Kene iki wilayah mbulak sente iki. Sing mancing akeh banget kae. Masalahe dina Minggu. Nek dina Minggu kene iki sine wong mancing tok, Bos. Iki nang Kedung Aron iki kene iki. Kalau wong mancing ya do tingkring ngono kuwi. Full wong mancing. Padahal kono kuwi jero banget kene iki. Jero banget. Ya, Le. Bisa trek dong. Dong. Kedung Aron
sing kene iki ya Karambah tok, Bos, kene iki. Ini luar biasa, Bro. Masalahnya aku kita terkenal kan yang kali pulau ini. Ternyata kali pulau ini tempat pusat sport listrik paling satu tur adem, Bro. Ya nek masalah iwake iki akeh aku ora ngerti nek ganti jeyane sing kemo strek, sing nyoba strek. Gas nila. Tapi aku dhewe belum pernah nang kene. Sampane mancingnya nang kene kan aku nang kono kuwi tahu. Tapi yo isine nila tok, nila nek nganggo pelet karo cacing nek biasane kene iki pane anu. Apa jenenge pelet karo cacing wis nila merah biasane. Nek kapan-kapan aku tetep rene nek bolo, tetep rene iki. Masalah yo gone satu banget. Lah kene yo pusat cacing gak penak kene iki enek warung apung iki. Warung apung iki biasane udah buka kuwi. Buka bola kan ngerti. Ini jelas kene iki buat pusate wong mancing kene iki. Kene iki yo karambane full masalah kok. Bane full, makane iwak tetep akeh kene iki. Lah kowe karambah jebakan kuwi nek iki bilang karambah ra kompen nek iki. Ya iki karambah tok bolong. Iki menuju neng jenenge Kendangrejo meneh iki. Tapi bener-bener spot sing luar biasa kok. Iki ngasih tembus setan kono kae iso kae. Lho. Kaliwuluh kan kono mau kidul Kaliwuluh iso. Wong di arah kok ngendi aku dhewe rung patek apal kono kae. Iki wayahe golek titik-titik spot sing luar biasa kok. Ya aku jak asing bolo kene iki jujur ae jak asing iki. Aku nek numpak perahu ngene iki kaya wong bingung kok. Lah agak mangkat kae, agak mulai toto-toto kae kita yo ora nyoba kae arep pintring kae iki yo. Ning kuwi arahe kok ngendi aku dhewe bingung jan arahe kok ngendi kuwi apa kok grasa apa kok ngendi aku ora udang kuwi.
arah Koetan Bulak sini yo. Ning sing jelas kene iki nujune iki kok tetep ning gunung meneh iku. Sing iki drama makanan itu kelompok. Solar tenaga surya kok ngono lho bolo lampu tenaga surya. Jadi nek kon desa adoh pakai lampune tenaga surya, lampune LED. Wis mulai teko Sendang Rejo bolo. Ya nggone sing biasa pesen kae iki kene iki. Sendang Rejo kuwi masuke Gili Rejo Lama. Gili Rejo Lama. Jadi Gili Rejo baru kuwi sing biasa aku mancing kuwi memang nek dipikir ki Gili Rejo bolo. Yes teko Gili Rejo nggone sing biasa pesen perahu kae. Tapi kene iki wong mancing arang banget bolo agan. Iki aku roh mancing lho agek siji loro. Padahal dina Minggu wong mancing nyoba agek loro. Apa ya ora akeh iwake, apa pancen ya kurang iya aku ora patek dong. Lah kene iki iki rata-rata perahu iki gaweane lekmen iki. Sing abang iki ya. Nggih, Anu malah gua arek ya rencang junjung mriko kok. nggih. Mang kandhane kan teng kali ngoten. Anu teko praone blas teng kali. Cek ngeter sitok Mas niku berarti apa? Iku motor kocok putih niku. Teng dhuwit mriko, De. Didunke sik Mas ngene wagyu sik Mas. Nggih. Mana
nggonmu almarhum Darmadi ki entek piro wae iki. Wis akeh Mbah pesene Mbah. Dalem Wis pesene karo Lekmen wis akeh praune. Pun kathah leh pesen. alanan niku klek kon nugaske anak lanang. Mboten ta bola-bali pesen pun ping pinten pesen prau kalih Lekmen Pun iki. mboten kena diitung wong kula Oh. dhewe gawe Kalimantan gemolong nganti entek niku marga keserbu wong mriki niku. Nek gemolong kan justru nyawisi resplang wong bangunan niku bareng tekan ndonga kan resik niku. Hmm. Nah, saniki nek mboten gawe dhewe, 100 men punjul niku salerek. Niku mung 18-an mboten 20. Jadi sering pesen. Dalem Sering pesen kalih Lekmen jenengan praune. Lah no batange lan niku teng ngisor Persik. ireng niku men ra karuan rek. Pun kathah. Niki napa sing jenenge kedung lumbung mriki, De? Mboten dung lumbu mrika. Sekidul. Nggih. Oh, berarti kene iki Sendang Rejo. Nggih. Niki mang tuwene. Nggih. Iki kenang Tegal ya karo tak nggih. Lah ndara tembusane bulak sente denek lor niku. Nggih. Oh, ngerti ku dhisik dikandani togok jare kene iki kedung lumbu ngono. Ngalan niku cah ketrok. Ketrok. Toko kanu ngen niki. Nggih, ta bendul karo. Dan dhisik sadurunge aku sabone ndang legi sabone kono kuwi lek. Sabone nggone togok kuwi aku dhisik. Warung etan iki kawan. Anggon sing titipan motor ku ta. Apa muka anak dah? Dengan piti kowe. Yang dereng betok banget aku. Kuat, Mas. Iya. Wah, jane nek nggo bandati langsung ditencang kene. Ora ning kono parane kae. Lah lan cuncung sak teko kono wis dah. Piye? Kelurahan Gili Rejo kuwi luar biasa lho. Saumpamane Gili Rejo kuwi ora dipisah, Gili Rejo baru karo Gili Rejo lama. Mungkin sak kecamatan Andong kuwi jek kalah luase. Masalah iki nek misale prawe suwene ra jamak lho. Dadi kedung ombo kuwi mungkin lho ya setengah dari kedung ombo. Mungkin akeh seperti nang Gili Rejo. Gili Rejo baru Gili Rejo lama. Luar biasa. Padahal adok-adok ini lho. Untuk saat ini lho, kita menuju ke Ngasinan. Jadi perahunya ini dikirim ke Ngasinan. Jadi bertahan ini 11 second. Kita 1 second mentah lho. Belum dikirim. Belum dilem. Belum dimeni. Belum dimemen mentah. Jadi memang ngelem diri. Nek di lem ya kuwi jadine sekitare 15 second. 18-an. 18 second. Terus dikirim nek. Nek sing mentahan kosongane iki 11 second. Kita 1 second. Oke, kita menuju ke Ngasinan untuk mengantar perahu yang ketiga. Tadi pertama turunnya di Kedung Lumbu. Pak
Kedung Lumut atau Kali Ulo. Pertama ke Kali Ulo, terus kedua iki mau neng Kendang Rejo, dan ketiga iki sing neng Ngasinan. Neng Ngasinan kan pernah, ya toh Ngasinan pernah, tapi tetap kita itu akan ikuti terus perjalanan pesanan perahu. Jadi naik kowe naik pesan perahu boleh saja lah. Arep dienggo jaring, arep dienggo branjang, arep dienggo ngarit. Masalah kene iki anu lho. Perjalanan iki rata-rata ki ning pulau utawa beda lokasi omahe, tidak omahe. Jadi nek kepit jajak kumpul kaduan. Nek Tegalan gawa perahu, ini kan luwih penak, ngono lho maksud. Ya, info untuk pemancing bro. Untuk pemancing Kendang Rejo ora begitu akeh sing mancing. Kabar-kabar iki iwake angel nek kene iki dipancing. Sing akeh ya wong branjang. Nek wong branjang iki tetep entuk iwak. Kadang tapi kene spotnya jelas banget ya. Sing jelas sebelangane budak sente lah. Ini. Ora akeh banget wong mancing bolong kene. Sepi pemancing. Padahal naik sangkot do kono kuwi anti badhe juga iki. Tegongan kono kuwi anti badhe iki jelase. Cuma sak sawang yo ora nek wong mancing ya. Ora nek wong mancing tegongan dos anti badhe iki jelase. Masalah iki tegongan tur withdrawn kuwi. Kok tak sampe nek wong mancing. Tutup karo kidul. Neng badhe kita paling gede ya tetep neng wilayah lor lho, neng Rejo Baru. Sing biasa tak pancing kuwi Karamba kono. Cuma neng kono kuwi paling penak. Wong mancing neng kono paling penak. Masalahe parkirane ya nyaman. Parkirane nyaman enek warunge pisan. Tur karambane bebas neng kono. Sing penting nek mancing ning Karamba Purworejo utawa Kendang Legi iki ya kudune ngerti dhewe. Ora usah do rese, gitu. Ora usah do ganggu pakane wong sing di Karamba. Nek ganggu pakane wong sing di Karamba, ya wis sekali ora oleh mancing ning Karamba kapok. Makane jadi jogo lah, walaupun ibaratnya jika segegem kuwi ya tetep ngelek-elek pemancing. Kok aja, ya toh? Wong iki Karambane kene pirang-pirang ya ora enek bolo, ora enek sing olah di mancing ora ono. Masalah Karamba kuwi modalnya ya gede. Karamba modalnya gede ngono. Karamba wis cok. Oh. Enak raja Pak Toman kae iki. Kae wong pisahe iwak-iwak kae. Segere. Ya toh, tapi wong mancing toh, kene iki wak angel bolo. Angel banget. Lho kae enek wong mancing siji sing siji wis lunga berarti Ramadan. Tapi kae Karambane wis nyemplung nek kae.
Wih, dolan karamba akeh banget to. Kan yo renek wong mancing to lan. Kandhane kok. Ora kabeh tempat ki itu nggih mancing bolo. Di karamba sak mono wae. Ya kudu ngerti lah. Ora enek wong mancing nang kono berarti kan yo bener karamba ki yo memang ora kok mancing. Sampone kowe to mancing nang kene kok. Anu kadane nang anu. Nang ndang legi tok sing olah ki mancing ku. Ya ta? Ora nek wong mancing to? Ada nih kok. Ora tak boleh ada masalah karamba. Nek perahu sakmono gedene gede bulak. Pol akeh. Nang kene tukang perahu kudu pinter nyetir bolo. Belak belok belak belok. Ora iso nyetir nabraki karamba umum. Oke, kita sudah sampai di Ngasinan lagi bolo. Waduh, ini pesenane aku ngantar ke sini kedua kalinya Ngasinan. Ngasinan iki jane ya sepote lho bolo. Padha karo Kedung Kuluh, tapi lokasinya tegal-tegalan, pereng-perengan. Makanya arep rono kuwi ketoke ya mlakune adoh banget nek kono kuwi. Jadi kita ngikuti perahu kuwi, masa sing pesen ki perahu kuwi bolo. Nah, iki sing pesen iki bolo, sing pesen. Kene iki.
kuat wong loro mau ora kuat. Ya tergantung wonge. Kayak wong loro lantas. Kuwi jadi garap sik bola kuwi dilem-lemi sik. Lah kene kok padha dadi soto lek. Kene kan nek desa to kono. Lah metune endi? Kono jalan. Sik. Nek sak bareng ngasinan kuwi berarti metune. Kaliwuluh kuwi. Wah, berarti sadurunge Kaliwuluh ngidul. Anganan. Tapi kok kene ora akeh wong mancing ya? Masalahnya anginnya anu kok kidul kok. Susah mancing nang kene iki. Kali Ayo kumaha Didik. kowe nek mancing ning daerah Ngasinan, Kedung Wuluh, terus pokoke daerah Etan ki bakul praunan ngene iki enek bola. Mung daerah kulon tok wis sing ora enek bakul praunan. Iki lho. Iki mbok dene iki bakul praunan iki nglayani wong mancing-mancing ngono kuwi iki. Nang kene beda karo ning kulon ki mbuh ora enek bakul kono kuwi. Betul, kulon iki. Lah iya. Ngono kuwi. Napa? Kabeh pinten? Ese Brunane kalih ning opo? 9.000 kali 5.000 dadi 14. Dan legi gak enak kok. Ora enek kandhane kok. Ngarepan karo singketan. Singketan ya, Bro. Malah mlaku wae kok. Masih tok los. Ning cedak kene kok. Dokter gambar santai iki bisa santai. Ngono dhewe. Jadi niki 10.000 kali 10.000 karo kamu pira? 14, 24. 24 ya. Turun ya, Dik. Bolo-bolo komplit banget. Sego enek, gorengan enek, terus ki ketok enek kaya sambel pecel iki berarti puli kuwi. Tunggale. sego. Sego pecel. Nggih. Sego pecel enek. Teh ya siapke, kopi siapke lho. Nang kene iki penak banget. Bir karo ciu ora enek. Bir karo bir ora enek. Iki tuh kaya bir karo cukabe opo piye? Nah kene kok. Bener aku doyan ngono wae, oke. Pak mana mandeke kono sik sedilok. Tak ketan sedilok. Ora doyan kok. Pas hari iki kan. Lah sing dhisik ngedunke kono kuwi to lek men yo. Iya. Ono kuwi sing dhisik bola iki keri iki mesti ning kene iki. Iki kono kae. Bola-bali pesen perahu lek men lek. Sampean. Lah perahu ki ya pesen kuwi. Hah? Lah aku Abiyen Akite urung dikaramba. Sampean yo sok pesen perahu lek men. Wis. iki Kowe iki ya gaweanmu lek. iya. Lho, iki ya gaweane lek men iki. kulon durane perahu kene. Oh, berarti kene iki perahu ki perahu kok nggone lek men kabeh ta? Kali pulau ki. Lah aku ki entak ping piro we, apa lekas ning banyu kan mungkin go getek wonten ning perahu terus. Ana dodole wonten lekas ning banyu. Perahu Ngasinan, Kedung Wuluh, pi hampir rata-rata gaweane lek men bolo. Gaweane lek men. Jadi pesanan perahu nang kene iki luar biasa wis terlalu banyak ketok iki, terlalu banyak pesanan perahu nang kene iki. Oke bolo, itu tadi ya, itu tadi kita ngantar perahu sudah selesai. Yang jelas kita tetap melayani pesanan perahu hampir semua perahu dari daerah Ngasinan, terus Kedung Wuluh,
Sedang Rejo itu hampir rata-rata bikinannya Lemi. Jadi kalau kita tanya mungkin itu 60% perahu yang ada di sini itu bikinannya Lemi. Tapi untuk perahu sampan ya, bukan perahu kargo. Kalau perahu kargo, Lemi sudah siap. Seperti yang kita tumpangi itu kan perahu kargo namanya. Perahu kargo itu perahu yang untuk barang membawa barang. Tapi untuk perahu sampan seperti perahu ini dodol itu ya perahu ini segaweannya bukan jelas toh perahu dodol kayak dodol mah ya gaweannya ini. Terus dari Sedang Rejo dhewe ngasek ra hitungan dari zaman dhisik perahu ini gaweannya ini. Memang ini terkenal banget kalau gawe perahu. Aku ngikut bersama ujung-ujung ini yo tanya-tanya ternyata yo perahu lelek itu paling bagus. Terus sempet kuno bolong gawean ini kualitasnya ya bagus. Terus perahu itu yo kayunya yo pilihan. Jadi orang sembarang kayu ya toh, orang sembarang kayu. Boleh ya. Oke. Kali ini saya tetap mancing lagi. Yo sepurane masalah yo wis kadung teko kene bolong. Oke. Begitu konten hari ini tentang pesanan perahu. Kita sudah ngantar dan seandainya ada salah kata mohon maaf dan besar-besarnya. Semoga Anda selalu jaga walafiat dan diberi umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke? Salam satu hati, salam satu hobi, salam hiburan dari saya Mr. Channel. Sampai jumpa kembali besok ketika kita ngantar perahu lagi. Oke? Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut mancing lagi di Karamba karena sudah terlanjur kita berangkat dulu. Insya Allah besok pagi kita akan coba tempat yang bagus. Tadi kita sudah lihat Kedung Pulau itu tadi juga bagus. Barangkali besok kita ke sana lagi.